pancen aku iki keluarga iguana. Iya, Mama. Lah, Gosek. Sabar. ora kok terus cerongoan ngono salon. Iya. Haus. Ya. Oke. Siap. Kok malah ningkring? Eh. Kurang ajar kowe iki. Iki ngene. Asik. Syukur. Kairingan lelagon ngundo layangan karya Kinarto Sabdo Mas Joklidik Cek dawuh leres Mak Cange Yulimbu. Sembah nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Nderek-nderek mangayu bagya wontenipun kajat lan niatipun keluarga besar dari DPRD Provinsi Jawa Timur. Nggih. Sinergitas kalian Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Menggelar seni budaya, nguri-uri tradisi. Alhamdulillah, mula tepuk tangan untuk masyarakat Jawa Timur dalem menika. Nggih. Alhamdulillah, Mak Cange Yulimbu. Dalem. Kaya bombong penggalih kula. Nggih. Saged sowan wonten ing Lego nggih ngriki. Ngelebo. Ngleboh. Masya Allah. Kecamatan Suruh, Kabupaten Trenggalek. Alhamdulillah, yayinipun Grapyak Semanak, Leres. Sumeleh Sareh. Betul. Niki ingkang dipun wastani Yayi pundi kalau mau? Ngelebo. Nglebon kok Yayi ingkang ngandhap pasar beten nggadahi jiwa digang adigung adiguna, Nggih. selalu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjunjung tinggi NKRI Pancasila Sakti. Tepuk tangan untuk masyarakat dalem menika. Masya Allah, nggih. Sampeyan nggawa kanca kok meneng. Nggih, lah niki kersanipun nderek ngomong. Ya ngomong to ben ra suwe-suwe ngono. Iya. Karena ini yang rawi Ya. pangapunten. Nggih. DPR RI wonten Pak Haji Ali wonten. Nggih. Bu Atika DPRD Provinsi Lenggah Pak Nur Dewan saka Kabupaten ya rawuh. Nggih. Mula senajan to beliaunya ini banyak aktivitas dan banyak kegiatan, alhamdulillah masih kersa rawuh ngunjungi masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Mula tepuk tangan untuk wakil-wakil rakyat yang selalu memperdulikan budaya Jawa. Nggih. Niki Mas. Ora lali matur nuwun dhateng Pak Kades. Saestu Bapak Supriyanto. Pak Jan, Pak Kades nggih. Niki istimewa, Pak. Nggih. Iki ciduke jeding jan bekas semen kae kandele ra umum. Wah, jan wis nyenengke kae. Aku kaget ciduk kene kok kandel-kandel aku ngono. Apa gampang pecah kok di semen barang ki aku ngono. Oh, bekas air, Pak. Ngoten. Nggih, mula kamblah ibu-ibu ingkang lenggahan kok nyenengke jembenake, Pak. Leres. Masya Allah do slonjor kabeh. Slonjor kabeh ora ana sing sila kok gege asam urate kumat. Ora. Mboten nggih. Piyayi kene sehat-sehat. Alhamdulillah nyenengke lho Mas Jo. Piyayi Aku ngriki. kadang gumun aku iki. Nggih nggih. Bengi iki jane wayangan apa pengajian lah. Loh, masyarakat mriki niku babakan budaya selalu diutamakan ya ora kok pengaosan, ora kok ringgitan, Iya, iya. kabeh selalu ditanamkan. Seneng. Ternyata
nglebong iki jan warga maskate religi, Bos. Ngakatan nggih. Lho nggih, nyatane jan pirsani niki ibu-ibu iki sedaya niki sing teng inggil niki do ngagem jilbab sedaya. Amin amin amin. Bapak nggih ngaten. Nggih nggih. Dadi wis mugi-mugi kula ndongakne mugi-mugi sedaya panjang umur nggih Bu nggih. Amin amin. Nggih nggih. Sing pokoke kula ndongakne kabeh sehat nggih Bu. Masalah. Jos pokoke. Wes ra jos kepiye kayane sing sepuh wae gawe jilbab kae kertip-kertip barang ngono kuwi. Ora yo malah modern to kae kok kene malah koyo wong nyuluh kodhok kae. Piyai kene agamis ning anakku bareng ngomong aku Pak aku tak nggo jilbab aku tidak mengizinkan. Ojo. Biarkan karena religius kok. Anak ngomong Pak aku tak nggo jilbab nggih Pak. Ojo, ora usah. Anak yang berjilbab itu menunjukkan muthaharam, Pak. Agamis religi. Kok ora entuk ki nggih ngopo? Anakku lanang kok. Awang lho nggo jilbab. Ora usah. Cah lanang kok jilbaban aku ngono. Jilbab ono. Kula kaya Yosi. Mula matur nuwun dari Bapak jajaran TNI Polri. Nggih, Pak, wis pokoke kula Bapak Kepolisian nggih, Lenggah. Mantara Lenggah. Pak Dan Ramil yang mewakili atau beliau yang rawuh, Bapak Kapolsek yang mewakili atau yang rawuh Bapak Babinsa Kantipmas. Ini yang sinergi dengan kegiatan masyarakat, Mas Sigit. Laras. Kula endahe Yai Nglebo nggih. Riki Nggih. endah sangat yang dipirsani. Coba sampean pirsani. Ikhlas lho penonton bengi niki cobi. Delok wayang iso nggone dicepake penake kaya ngeten iki. Ora ono, Mas. Penak gundulmu iki latare wong iki jane yo. Tak kira dicepake panitia tadi. Panitia ndasmu. Sama ora to. Walah lagi. Mula niki anu katur dateng masyarakat. Nggih. Mula kursi ingkang kosong monggo dilenggahi. Karena Kursi- ini hiburan untuk masyarakat. Kursi sing kosong monggo dilenggahi lah. Meja sing kosong menika monggo ndang didol. Dadi Lho. Kok didol ngawur wae. Mbok yo menghormati Pak Lurah. Pak Kades ki grapyake kaya ngono kok iso. Pak Lurah dihormati apa gendera piye dihormati kok. Pak Supri wae Pak lah Supri yo, pirsa to. Pak Supri karo aku yo lek nglebo kene aku bendina rene no. Mosok, Mas. Pak Supri karo aku sing ngene. CS. Tak kenal ya. Wis CS. Ampun. Wih. Ngeten lho, Pak. Kanca kental. Lho, ngeten lho. Ngeten lho. Lah yo Pak Supri karo kula ngeten lho. artine ngene kanca kental. Wis gantol-gantolan tok ngeten iki. Wah, gatol-gatolan. Iki lah acaranya sinergitas apresiasi budaya, Mas. Sinergitas apresiasi budaya Jawa Timur kali daerah. Nah, Jadi DPRD Provinsi Jawa Timur bekerja sama dengan Dinas Pariwisata Jawa Timur, ini sinergi menjadi satu. amin. Jadi tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Ini gitu. Tadi duduh nih. Ambulo sampai kini Loh. kagungan anak yo dicontoni sing apik. Pelan tak omongi. Sing darani sinergitas, tidak ada perbedaan, tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Iki tak delok iki karo masyarakat kene iki aku rodok gumun aku. Gumune bab apa? Bab Kok- dandan, Bos. Kok iso bab dandan? Loh kene diskriminasi ngene lho. Diskriminasi ku tidak ada perbedaan, tapi nglebo iki perbedaannya pesat. Pesate pripun? Wong wedok karo wong lanang iki pesat perbedaane. Kok beda iki kepiye? Kok kabeh iki lah mesti padha to, kok beda Loh. kepiye? Wong wedok iki dandane diayok-ayokne, ayu-ayu. Ya ora? Iki. Yo no, arep nonton wayang kok yo. Wedaan, bengesan, Heeh. jilbabe Anyar. anyar. Sing lanang dolan ireng-ireng kaya ngene iki. Kowe iki kowe iki piye? Ya ora? Lah ngopo salahe apa ngono lho? Loh, ora salah. Tapi saya itu kadang-kadang gini, Bos. Iya. Saya itu sebagai wong lanang ki perasaanku kadang-kadang melu iba. Wong lanang ki sing ireng-ireng kaya ngene iki nyambut gawe koyone dienggo ngragati wong wedok dadi ayu sing kaya ngene iki. Betul piye? Pesane iki wong lanang-lanang ki lho, betul. Sing wedok ki Kok dilokke malah- malah ngewangi kluthuk. Kok malah ngewangi aku sampean ki tak lokne aku ngewangi wong lanang kok betul. Wong lanang ki delokan, lho, gosong-gosong kaya ngene iki. Kerja awan bengi mung dienggo wong. Dienggo wong wedok lho, Pak. Mas. Wong wedok lanang delokan to, ireng-ireng kaya ngono iki. Jilbabe apik-apik, lho, sing lanang ki sokoke lho, bulak-bulak kaya ngono iki. Sampeyan remahe do wong lanang pangapunten Mas Sigit. Aku ngono. Dik. Penjenelah Kyai Kakung to. Aku yo wong lanang. Lah aku sebagai wakil dari ibu-ibu wong wedok-wedok kuwi. Kamu? Piye, Bu? Kewajiban. Wong lanang tanggung jawabe ngopeni wong wedok. Kewajiban, tapi kamu harus lihat, Bos. Ada pantun mengatakan, Pripun? tulanan bowling kena beling. Artine. Sing wedok glowing, sing lanang gulung komeng gitu lho.
Iki lho, iki ndelok wayang delok supporter babelan iki ngene iki. Lewu pembelaan iki lho. Wong iki provinsi Jawa Timur dilantarke saka Dinas Pariwisata Kebudayaan. Pampriye ben merata antarane laki dan perempuan. Ha wong wedok ki wajibe ya terang ngopeni bojo kok. Bojo tanggung jawab kuwi nggula wentah lan memberi nafkah gitu, Mas. Iya, betul. Lah nyapa Wis kowe paido kewajiban. wong wedok ki? Wis. Kae lho, delon wong wedok-wedok ki lho. Nyapa? Kaya ngono mbok paido. Lah nek bojomu elek, kowe engko trono ngeser tanggamu. Syukur. Mulane didandani ayu-ayu. Ha ho. Kowe angger muni penak kowe. Wong wedok ki dandan ayu pampriye apa? Apa? Ibu-ibu Diku wong sapa? wedok. Dandan ayu diku sapa? Go wong lanang. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Lho, iku wis umum to, Tuk. Mboten. Wong wedok dandan ayu iki digo garwane, digo sing lanang. Mboten mesti. Kok iso? Dandan ayu ki enek wayang, enek acara, Pengajian. senam ki dandan ayu. Dadal ning omah, lek buluk-buluk ya. Ayo. Daster redet. Molor gak Molor. Kowe Kotang sing dige sing penitenan lho. Kowe ra maido wong wedok lho ya, Mas. Ini tak kandhani ibu-ibu ngene iki ketoke bengi iki seneng. Senenge iki nggih golek tombo sedina utuh kuwi ya repot. Golek seneng sajam gedene 3 jam lho. Kuwi nggih nutupi sedina utuh repote ra umum. Wong lanang mek karek jaluk. Wong wedok sing lempoh kowe ngerti ora? Kok iso lempoh? Ora lempoh piye? Lah saiki bayangno to, Mas. Piye? Nek umpama njaluk mangan sing masak sapa? Wong Njaluk wedok. ngombe sing godhokne banyu Wong sapa? wedok. Umpama nyepakne klambi sing nyepakne sapa? Wedok. Sing umbah-umbah ya sapa? Sing setlika ya sapa? Umbah-umbah ki lek ora nek sabun, sing tukul sabun sapa? Jawaban dhewe ngono. Ayo. Masak sing nukokne beras, nukokne janganan sapa? Wong wedok. Sing nukokne. Wong wedok mekare masak tok. Apa tumpul wong lanang kok blonjo iki? Loh, golek dhuwit no. Lah iya to. Lah iya, wong wedok mekare nyegat tetek tok. Estek iki apa iki? Bakul janganan. Obrok to. Bakul janganan. Woi. Ayo. Wong wedok kuwi mbok kira ki nek mbok kongkon masak, apa ra mumet sirahe? Mumet nyapa dilakoni? Mas Cikit, Angel. Mas. mireng piyambak to. Heeh. Duite cukup, Mak. Cukup mboten? 50 dadi 5 dina cukup. Krungu kupingmu kowe. Ora cukup, Tuk. 50 lho kon dadi 5 dina. Ora cukup. Ngawur ae. Lon wajah-wajah mekar kaya niki. Ora mudeng kok kowe kok. Kowe rekoso lho wong wedok lho. Santai wae, Bu. Hidup wong wedok. Ayo, hidup wong wedok. Gosok ra boloku sak nombane iki lho. Hidup lanang. Hidup lanang. Hidup! Hidup lanang. Hidup! Ah, bosok lah kowe ya. Masa sing wedok mek kene tok. Hidup lanang. Hidup! Halo, Pak Kapolsek ya ngene ya. Ih, wong wedok aja mbok remehne lho. Ngene iki isuk wis ning alas, golek kayu. Nggih cetik geni. Umpama kayune mbledos sing kebledosan wong wedok sik. Wong lanang melu cawe-cawe. Kayu mbledosi ndasmu. Loh, kayu garing enek sing mbledos, Mas, rumangsamu. Kayu ki yo enek sing mbledos. Ora tau cetik geni matamu Lho aku ora tahu, aku wong sugih kok. Aku LPG lek ra 45 gram moh aku kok. Bledosi cengelmu kuwi. Lho aku kan bakal pelembungan. Mangsane wong wedok ki pangapunten, isuk wis umbah-umbah. Engko sik isah-isah. Momong Awan anak. sithik olah-olah. Engko kerja nek awake ya kondur mesti sayah. Lho bojone lho ora ngerti apa-apa. Sing wedok lagi lumah-lumah ngono bengi sithik ya wis grayah-grayah lho. Rekoso lho. Iki mesti kulino iki. Pak Igit, Piye? kuwi wis kewajibane wong wedok melayani jasmani maupun rohani. Piye? Wong wedok ki dikayani ya kudu ngladeni. Lek ra gelem ngladeni, wong lanang tuku apa piye? Ya ora ngono kuwi. Tuku piye? 150 sik ngono, apik ra umum. Wah, celintisan cah iki. Kowe aja merendahkan harkat martabat kaum wanita lho kowe.
Kowe mbiyen meteng sing gembol sapa nek ra wong wedok-wedok kuwi? Lho wong wedok iso meteng, lek arek wong lanang kawin suntik arepe. Oh lah iya to. Lah iya. Ayo. Ayo. Tapi ibu-ibu mbiyen ki rekoso lho nggawa ponang jabang bayi. Rekoso di bulan baleni. Mbok diwangi to Mas kaum laki sing melu grupe wedok ngono lho. Ayo. Loh, paling tidak ibu-ibu ki nalika ngandhut suwene pirang sasi coba. 9 wulan 10 dina. Lah gene kowe ngerti, Sing- sing ngempet kaya ngopo kuwi? Sing ngeteni priksa sapa? Wong lanang, Sing biayai sapa? wong lanang. Wong wedok arek meteng tok. Wah. Ayo. Sapa sing muni mati aku mau? Sing muni mati aku sapa? Wong wedok iki meteng nek arek lemah-lemah tok. Sing ketene priksa wong lanang, Iya. sing ragati wong lanang, Nggih, nggih, nggih. Ya ora? Nggih, nggih. Lah iya, kok engkel kowe? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wis Pak Dani wis melu Pak Dani. Tapi wong wedok ki nalika ngetokke ponang jabang bayi kuwi direwangi perang sabir lho Mas. Toh nyawa toh pati lho. Kowe mbiyen ki totoane anak kuwi wong wedok apa wong lanang melu totoan? Iso dadi ngene iki sing ngukir sapa? Syukur. Iso dadi ngene iki lho. Biyen ning jerone weteng mboke iki lho, sing ngukir sapa ngene iki? Sing ukir Pak E. Nah, iso dadi ngene iki sing ngukir sapa, Pak E. Iso ngene iki sing ngukir sapa? Dadi ngene iki sing ngukir sapa? Sakmene iki lho, sing ngukir sapa? Kowe iso wujud rupa ngene iki, dadi bocah ngene iki, Tapi sing kok- ngukir sapa? Lah lek kowe ngene iki mikir sing ukir sapa? Lah iki ukirmu ki apa? Kene Pak, Lah ukirmu tak ukir nek ora. Ukir buyut kidul. Pokoke sembrono, duduk kuwi sama rendah. Sing ngomong sapa? Duduk sama rendah. Tanggo ki ndek iki malah kalah dhuwur karo tanggane. Maksudnya persamaan gender, emansipasi wanita antarane piyai kakung karo putri menika kedudukanipun sak menika sami. Waduh. Ngono lho. Mula wis ora usah derdah, ora usah dadi geni, ora usah dadi apa-apa. Sitok geni ya sitok banyu. Aja Ya ora rebut. iso no. Sitok geni sitok rokok. Dadi akhirnya enak. Iki berarti sampean ku ora iso mengedukasikan gitu, Mas. Kok nyapa Wong iso? ki nek dadi seniman mengedukasikan bahwa edukasi yang positif. Rokok boleh, tapi ingat bahwa kesehatan itu tergantung dari kamu sendiri. Aku mek ngomong tok Pak Igit. Nah, Nah, piye? ngono. Lah iki lho. Rokok mek ngomong tok. Nah, Cuman realitanya tuh saya tidak seperti itu. Lah realitane piye? Ngeten Pak Igit. Piye piye? ngono. Dadi ngeten. Heeh. Wong lanang-lanang iki aku nun sewu ki mau belani saiki nyalahne. Wong kok minclah-minclih to kowe. Wong kok ndande prinsip iki lho. Kok iso perkara ngerokok piye? Loh, prinsip ki jam-jaman. Hmm. Prinsip kok jam-jaman. Prinsip iki sing klambine ijo-ijo kae. Kayak Hansip. Kayak jenenge Linmas. Ono. Dadi ngeten. Wong lanang-lanang ki yen iso aja ngerokok. Lho, kenapa, Mas? Mergo awake dhewe hitung-hitungan, Pak Igit. Piye itu? Kalkulasi dalam ekonomi dalam bentuk keluarga. Terus Saiki nun sewu rokok jenengan apa niki? Iki ya ora entuk disebutke iki Nggih, rokok niki lah. Iya. Sak pak regane pinten niki? 35. 35.000. Berarti lek sak ulan iki berarti 90 karo 150.000 berarti 1.500.000. Gini mboten? Iya. Berarti sampean secara tidak langsung 1 bulan itu sudah membuang 1.500.000 untuk rokok. Kuwi nek sak sedina mung siji. Mung siji. Aku sedina ping pindho. Berarti lek rong pak niku berarti 3 sampean iku juta. 1 bulan tuh 3 juta sampean uang tuh sampean buang sia-sia. pemborosan. Pemborosan. Oh, lagi sadar. Mungkin Pak. Berarti lek 3 wulan niku nun 1.900 juta niku nun 1.000 sampean iso tuku sepeda motor kelas tahun 2022 bekas niku oleh anyar, Pak. Masyaallah. Gitu. Kuwi Ini nek nek gak ngerokok, Mas. Iya, Iso mengakulasikan Loh, iya. bahwa memanage ekonomi. ekonomi. Oh. Dadi wong lanang iki lek ngerokok boros. Wah. Ngomong ngerokok ngempet 2 wulan, Heeh. iso tuku motor. Masyaallah. lah nek ora ngerokok setahun. Iku iso tuku mobil, Pak. Loh. Hebat. Bayangkan, lho ya, Itu lek sak wulan 3 juta, berarti 1 tahun iki nun 1.000. 36. 36 juta. Wis oleh nun 1.000, wis oleh Cherry bro. Cherry sing Brodol. nun 1.000 iki sing kalpote brodot. Ngono ya, Mas ya. Iya, Sampai ki ngerokok to? lho gak no. Mboten ngerokok. Ora ngerokok aku. Masyaallah. Berarti tabungane lak numpuk no. Ya enggak no. Pun pinten tahun mboten ngerokok? Aku meh 4 tahun. Masyaallah. Iso tuku mobil no. Mboten no. Lho, jare nek ora ngerokok iso tuku apa-apa. Mboten no. Lah kok ora iso tuku mobil? Tuku rokok ora iso, tuku mobil piye sampean.
Wong ngene iki yo ngenteni jatah Pak Pri ya. Bocah ki nek majnun ngene iki lho. Mula aja ngrendahke kaum wanita. Kak guyon. Sakmene iki ketoke lenggah ngene iki. Ya kita lenggah tapi asli iki duduk. Nah, lah mong iki asline. Lenggah karo duduk ya padha. Lenggah ngene iki yo nyambut gawe ngurakapi Ya keluargane. kene iki linggo iki lek kene dadan iki yo nyambutke mosok ngene iki linggo delok bioskop ya ora mungkin to. Lah nyatane anakmu bojomu sinten anakmu saiki yo iso dadi wong. Lho apa maune kethek piye? Jotos Pasti wong sukses itu lho. Ngono ora. Kok biyen dadi wong ket lahir iki. Ngono. Pangapunten Mas. Nggih, nggih. Niki lak perwakilan dari ibu-ibu PKK. Nggih, menika. Oh, Mbak Lucy. Nggih. Menika Mbak Lucy menika perwakilan dari ibu-ibu PKK menika seminggu niku PKK ping 5, Pak. Masya Allah. Sregep men. Nggih, dadi seminggu niku mek di PKK pekekne menika lho Wis ta. Iki piye to bahasamu ki? Kok dipekek-pekek iki? saking kerepe PKK ya. Ayo PKK terus ngono wae rasa. saking kerepe kan ya pekek. Anu coba sampean wae. Monggo anu Rada sopan, rada sopan. Sopan. Kula niku dangu ten kemangke Mbak Lucy. Oh. Nggih, nggih. Duduk. Nyapa nggih tutuk-tutuk bareng. Bakul mi to iki biasa. Masya Allah. Mas. Walah alah Ngeten iki, kemayu Mas. teh. Pembawaane ngeten iki. Pembawaane ngeten iki. Bu. Ye, Barang ditabuhi ngene mlakune malah kaya layangan. kowe iki nek wong wedok ngene iki kudune bersyukur. Mergo ngopo? Wong ki nek lemu ndudoke pikirane ayem atine jenjem. Sing ngomong sapa bojoku lemu nyatane ya beri-beri. Yo beda karo Mbak Lucy kok nggih. Ha iki sehat tok Mas mangsane. Sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Mas Sigit Arianto Lho, lho. kados pundi wartosipun? Alhamdulillah sehat. Kangge sehat alhamdulillah. Bidal saking Ponorogo jam pinten kalau Mbak Lucy? Wau kala wekdal jam Kalau gangsal ngomong Jam gangsal. Kalau monggo. Nggih, nggih. Gangsal sonten. Nggih. Kula nggih dangu mboten pinanggih dik klitik lho. Dalem. Masalah. Nggih, Mbak. Jan suwi ra ketemu Alhamdulillah. sakniki piyayine tambah lemah. Amin amin Amin. amin. Bagus. Piye kabar Bi? Pangestunipun sami seger waras Masyaallah. panjang umur Jam barokah. piro mau Mau tindake? jam 09.00 sampun dugi kriki Mas. niteh napa? Nggih kendaraan. Masalah Pak pribadi, Sigit nggih, niteh nggih. napa? Nggih kendaraan. Masyaallah, Pak Sigit Nggih, nggih. auranya iyo Sami nika dalang saking Rembang. Berawuh saka Umroh kok, Mbak. leres. Umroh pun ping 3 kok. Sira ketemu piye? api Kayak adimu lemu kok kuru, lara kencing manis kowe. enggak hernia. Lho maksudku ki perbedaane nyun sewu nggih Kok Pak adoh? Sigit. Perbedaane Kakang Adi lho padahal dulur sekandung kok beda ngono lho. Lah, Kaya iya. bumi karo langit. Sampean ngomong beda ki mergo beda papan panggonane. Ning janjane nggon nalika lair padha, ming kodrate siji. Iki mbiyen ya bagus. Padha kepiye lho? Iki mbiyen bagus ning krana iki pecicilan nalika cilik. Iki mbiyen operasi iki, Mbak, iki dhuwur. Lambene kluthuk kuwi. Operasi, Mas. Kok iso operasi? Weh, lah niki rene pas magrib, Mas. Mm-mm. Posonan, magrib ajeng buka dikandani bapak aja pungking metu, malah metu. Lah kok njlungup teng ngene got ngeten iki. Oh. Suwek niki, Pak. Oh, lambene dhuwur kuwi. Niki suwek. Eh. Lah gandeng niki suwek. Delala dibetot teng rumah sakit, Iki wis Mbak. ora asli berarti. Wis ora asli. Oh, iki nek tanpa aku ora mungkin iso dadi apik to. Digawa ning rumah sakit. Gowo rumah sakit iki pangapunten saestu. Ngriki cuwil separuh. Weh. Lah kok ora guwing to, Le? Kuwi mbiyen arepe dijikokke daging bokong aku ora entuk. Oh. Aku adike ya isin no. mesakne Kok masa kuwi ya. depane piye nek ndek bojo Iya, lho iya, bokonge mesakne. krowak. Krowak. Lho, akhire kula duwe inisiatif Piye? matur teng bapak, Pak. Heeh. Aku sunatno saiki wae ya Pak aku ngono. Oh, ngono. Kula sunat, Nak. Heeh. Begitu sunat lah. Bapak kok nggih sepaham kalih aku to yu. Piye? Anu Pak dokter itu potongannya anak saya jangan dibuang. Dinggo Lah apa? kok mlebu teng ruangane niki ra sida dijikokke bokong mburi templekke kethokan kula sunat. Gon lambene kluthuk kuwi. Mulet lho itu kan teksturnya baik, gak ada tulangnya. Mulai iso lemes ya ngeten iki. Kuwi tambalan kok nggonmu. Nggih niki tembelan kula Pak niki. Kayak to bentuk Mulane mulutnya karo ora padha to. Le. beda to yu. Kok Piye to? rodok maju sithik. Hmm. Nah, Hmm. tamu iki.
Napa, Mas? Iki tembelen nek. Iya. Iki tembelen nek. Nggih. Layak nanggro wong ayu sing jengat cangkemku. Ya cangkemmu nylintis kok. Kebiyen layak aku yang anggere bendino ambune kok amis aku ya. Lah aku terus ngawur rek kowe. Tapi ki yo jelas-jelas yo. Ngene, kowe iki nek pangapunten Pak. Nggih Mas Lidik. Wong enek wong wedok ngene iki digunakake sing apik. Apik. Sak ora-orane. Iki lah. Piye to kowe iki? Akeh mbok kapake to. Tak dampingi. Tak damping Oh, iya, ini iya, iya. arepe tak go ning Kak Udi. Rumangsamu apa? Dilokne apa piye? Ngono. Pangapunten Mas. Kersanipun menika seiya sekata. Betul. Karena niki Mbak Lucy lak mewakili dari kaum wanita. Yes. Jur nek ngerti kahanan ngene iki kepiye coba? Kanan sing kepiye kaya sing diomongne iki Loh, mau. iya lho. Sampeyan wong wedok kok. Yo ora trimo to, Le. Lho. Lek aku menyikapi omongane anu wedhus iki. Terus Omongane iki kaya melecehkan seorang perempuan. Merendahkan seorang perempuan. Delok ke wedhus iki. kowe ora wedhus? Roh, Wedhus e. roh. Ngrikoe pundi, Bu? Kulon. Kulon. Wedhus iki madhep ngulon. Buntute Kono rayu ndi? kidul to. Kulon. Wedhus madhep ngulon iki buntute ndi? Ya wetan. Wedhus madhep kulon iki buntute ning mburi ngadep ngetan. Lek wedhuse madhep ngidul, Wedhus sing yo ning Lor. lor. ya ora iso. Tapi ya, Ya pagah ning ngetan. Kok iso? kok iso? Wedhuse mek noleh tok ngene ya. Ngene. Lah ku lho dulure wedhus iki lho. Ya Sing ta. paham. Ya Dulure iya. wedhus apa kowe? Koncone wedhus tau dadi wedhus kok. Lah kowe tau dadi sapi. Ya mending sapi to karo wedhus. Lah ya apa? Lho, sapi ki kewan sing multifungsi. Aja nek awake daginge iki didol larang. Loh, kikile kula kena nggih. Bakso. Bakso. Buntute kula kena nggih. Sop. Wah, lha kok sope ambune koyo ngene iki sope. Aja nek kok. Sope ambune kok ngene. Biasane sope iki seger lho. Iki ora dok kecing-kecing iki kok. Sing salah iku kowe. Wong dhewe sop gratis kok ora mbok nikmati ngopo. Nyenyak jere kecing ora enek sinden sing kecing-kecing ora enek saiki. Sinden kuwi ngidui metune mutiara. Lah Mutiara. iki lho, mutiara koyo ngene iki lho. Nyapa? Wis ganti banger. Aja nek kaya ngono sinden kuwi nyuwun sewu mboten jorok. Sinden entut ki metune emas batangan. Kok nyek kecing kowe. Emas e rene karek batang tok. Kowe ora ngalah karo iki jenenge wong wedok iki patut dijunjung kok iso. Sayu-ayu entut iki priya kecing. Nggih. Lho saiki ki enek perawatan kok. Meri. Dhewe Meri karo sampean Meri. Garwane Pak Sigit Apa pangapunten. ya eneng perawatan tuti kok ya eneng. Apa enek? Ayu-ayu lho sugi-sugi lho. Entut yo mambu. Saiki disaring. Enek pewangi. Disarengi ampase dibak ning ndi? Kowe nyekel bae. Domonge gua ning omahmu kuwi kok iso Disaring. ngono. Kali nganti laras ya Mas. Betul. Anu selintro yuk. Neng. Nong. Karena ini memang acaranya mboten formal Mas. Iya, Nggih, mboten. nggih. Niki mboten formal tapi formalin. Nika terus Iki mesti Formalin go blonyok Anu, awakmu. formalin napa? Go ngawetke. Lah iya ben awet budayane iki sinergitas kalih Provinsi Jawa Timur ngoten lho. Wong iki biasane nek omonge wae ora kena digugu. Iya, Kuwi mesti kelakuane ya angel ditiru. bener. Dadi paling ora ki nek jenenge omong. Sing angel ditiru dapurmu. Aku ki Pak, Eh, aku ki patuladan. nyuruh pirsa ibu-ibu, bapak-bapak, Apa? pejabat-pejabat desa. Nuwun. Wong belak-belak nggih guneman to, Mas. Betul. Nggih omong to. Mm-mm. Mula dinggi omong sing apik ngono, ora kaya ilusi omong sing penak. Ya ngono. Ayo. Nyanti Loh, yo ning kene. Nembang kok yo. Kowe apa aku? Sembarang. sing gandrung Karo kono sampean. kene. Kalau mau gawe diwen ya. Iya, ndadong kowe kuwi. Mesti tak jawab bener mesti salah kowe kok. Wong wedok. Sing- Wong wedok iki senengane emas. Sinden laris kaya ngene. Apa? Nek trimo kalung sakmene kalah karo bojoku. Lah apa mbok tumbaske ya? Bojoku iki pengangguran. Lek kalunge trimo ngene pedhot. Hei, nganggur kok nganti kalunge luwih gedhe saka Lucy. Kok Bojone- tukane pirang gram? Bojone kalung? dagelan kok. Aku 50 gram. loh kok sakit tak tukane makan kalung ya. Nggih. Gedine sak pelek. Umukmu lho. Gulune Kok umuk niki tenanan lho Pak. Bener tukane kalung tak tukane gedine sak pelek. Rong wulan mlaku bungkuk sik bojoku iki. Mergo mlaku kabotan kalung iki. Suweng. Suweng. Sung alah kok siji. Bojoku ngantek kuping ya ketekan bolongan Mas.
Dipasang Lah, ngendi? Sing ditindik ngantek-entek, Mas. Pasangi. Pasang kabeh. Kentan bolongan. Entek, ngantek Sesuk tak uruni kon masang ning matane ya. Loh, iki buk iki. Iki gedine rek ditimbang ana 1 kilo. Eh, 1 gram. setak kilo. Bojomu. Wis setak kilo gawe aku Pirang gram giwange bojomu? Piye? Pirang gram giwange bojomu? Sing kiwa kene ya? 3 kilo. Sing Kene? kene 6 kilo. Lho, Aku kok pengen gak imbang? sepiro gedine. kowe kok gak imbang mlakune piye? Sing ngene. Ayo ra imbang Kayak rumangsane. helikopter, eh. Nebak. Nggih. Ngagem jenggleng mawon, ngagem jenggleng. Oke. Ya, Mriku nggih wonten request. Oh, ngoten. Nggih, caping Gunung Oh, Jengleng siap. kalian podang Cik, kuning cik. kalau mau pilih. Udang kuning. Ya terus spesial buat teman-teman dari Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur yang Leres. lebih bertugas. Wah, iki Forkopimda lenggah, Forkopimda lenggah. Masih dahar di belakang. Kenal lo ya. Yo kenal toh. Pegawai negeri lho iki. Elek-elek seniman ning pegawai negeri. Lah bojoku ya Apa? pegawe Pemda, Pegawai pemerintah daerah. pemain dangdut. Rupamu ya kecerno. Kecer nggon nang ndasmu. Wah, pemain dangdut karo mangsamu. Oh, Pemda. Jenglenge yo. Saben bengi. Sabar bengi. Mawi kula senenganipun alusan mawon, Mas. Oh Nggih nggih. kasar nggih ben nika sing kasar. Ngajeni terhadap seorang perempuan ya Le. Betul, Iki betul. dipirsani para ibu-ibu. Ah, tenan kok ibu-ibu nyenengke. Nggo kloso dhewe iki renek ning rawuh kene. Niku nyepepoh kat wau lho. Nggih ndak kudu pipis bareng. Ya enek sing lemekan kloso, enek sing lemekan lemah. Kowe nek bahasa Inggris mengatakan apa Mas Duduk? Piye? Little body. Apa kuwi? Apa? Silet gatal kelebon wedi. Apik kuwi. Iya, ngumpul jo. Pena. Miyayeni, Saiki iki ra butuh mie ayen. menghargai. Iki to sik apik, saiki tak klambeni ngene iki ketok priyayi. Lah biyen kluthuk piye? Maune wis ra pates belas. Las kelambine apa mien aku kere. Tapi terus nyon sewu jujur-jujuran lho ya, lek delok aurane adimu karo aku beda le. Lek gede iki aurane tambah sumunar nemu cahya aku. Awakmu peteng dedet lho sak. Iki nemu nanane. sakit petenge ra. Ganti kowe, Duk. Sing jengleng, Duk. Nggih Pak Igit. Oke. Rene. Rene. Iya ya. Wong wedok ramal karo wong lanang, ya cok gegermu ya. Bacok ndi. Iki kereng banget ya bocah iki. Ngragati kok wong lanang. Ragati apa lukane wedake? Wedak kebo. Bojoku ning tak ragat. Bojoku wong desa Pak Igit. Lah ya. Bojoku wong desa to tak ragati. Kon tukone skincare to. Tak tukone skincare ki siang malam sing regane iki sak setel ki 4 juta. Oh. Kalau kuwi. Petang juta bayar setahun. 12 kali. Pas kali matamu. 2 tahun nih, rolas. Lah iya. 6 tahun. Apa terus piye ke piye? Tak tukone skincare siang malam to. Lah kok bojoku ra telaten to. Langsung digawe bareng. Siang malam digawe bareng. Lah kok saiki malah kulite blak kayak tekek. Oh iki yo ngono kuwi dikandhani. Presiden bojone kok tekek wis lanang kaya nyambik ya. Pancen aku iki keluarga iguana. Yen memati. Lah, Gosek. Sabar. ora kok terus cerongoan ngono kuwi. Alah mumpung. Dipirsani bapak-bapak pejabat-pejabat kaya ngono kuwi. Saya itu mewakili beliau. Ha mewakili kok kadan wae terus ngene iki. Mewakili. Jadi saya yang melakukan, mereka yang merasakan. Berarti Ayo gawe batasan ora terus langsung slulup ngono Yen kuwi. memajan. Ampun janur kuning-kuning. Janur kuning. Janur kuning. Mas, salon. Iya. Us. Ya. Oke.
malah ningkring. Eh. Kurang ajar kowe wis. Kowe iki ngene iki jenenge ora gawe contoh sing apik kok. Tanya apa lho? Aku iki dulurmu ora tau yak-yakan ngono kuwi kok. Aku ngono kuwi lak ya jenenge nguwang-nguwahi adat panggung ta ngono kuwi. Lah kok terus mangkring ngono kuwi. Rumangsamu mbok anggap apa kuwi? Tanya apa lho mumpung ora bayar lho. Lho. Bayar ora ki nek ora cuke ya ora usah dilakoni. Kudu ngerti tata krama sopan santun. Ngawur ae kowe iki yo. Ngawuten Pak Ngene iki Ikit. Mas Sigit melu wirang melu isin. Ngapunten Iki Pak sing Ikit. dalang kono. Aja dibaleni. Betul Pak Ikit. Anu, Jajal polamu mau piye? Kula kira Pak Ikit, kilap. Kiklap. Jajal. Kowe iki yo ngono dadak mbok cepake barang kok. Lah aku mau nyepake aku jane mau tak ampet lha kene iki jukir nginang. Lah kuwi lho. Wong lanang iki kalah lek wong wedok wis mlumpah kok. Ae susah no. Rene ora yak-yakan ngono kuwi. Anu rasane piye enak ta? enak. Anu to, wong kowe ya sing rasane bolak-balik to. Ora. Sampai lupa tonyo lah bingung protol. Tonyo sing wedok ya meneng ae. Oh kowe mau aku mangkreng ya kowe mek Ngene. Kaya sak ngono aku. Sak apa? Janjine ra ketu. kaget to. Kudune lek wong wedok lek aku mangkreng kamu apa ki ngene. Oh ngawakmu ora ngono. Aku ngene to. Aku yo ngene, apa ki? Apa ya kaget mana ta? Mari sak rasane. Iya. Kok nggawa HP aku ngono? Kok nggawa HP? Dudut ngono iki. Anu getare 5,7. HP mbok arep munggah bangku rasa digawa nyapa nek sinyale digawa. Pancen getare ki rada gedhe ki 5,7 skala Richter katanya. Lah ya uyak kok dinti. Ayo. Monggo kateran mriki, Mbak. Ngene lho. Ini tok wis penak to. Ngene tok wis penak. Kok dadak nyuwun gendong barang ki yo. Nyapa. Ngene iki lak malih lurah pengen to niki. Alah. Ndi Pak Lurah ndi? Lek lurah ki ra tek pengen. Nyapa? Mbah lurah ki aku yakin Pak Bri ki ra tek pengen. Piye Enek kuwi? sing pengen. Sinten, Mas? Apa? Mudin. Aja sembrono. Apa kok mudin pengen? Pak Mudin ki pengen ngelus dodo. Wah kok kaya ngono. Le, aja kaya ngono aku wedi aku nyebut mudin. Kira bener tak kira. Pak Mudin ki pengen ki ora pengen jenggleng tapi pengen ngedusi kowe. Aku wis adus dhewe. Aku adus dhewe, kowe lho sing seneng. Seneng didusi. Pak Mudin ki ngedusi seneng lho. Lha nyapa kok? Tenan sumpah. Bersih. Oh, dikuosok ngene ya. Mudin ki jujur lho. Pangapunten Mas Sigit. Heeh. Niki wong ki lak khulu nafsi dail qatul maut. Wong sing kedunungan napas bakal lak kejemput maut. Mudin ki mula ngejak urip masyarakat sing rukun, sing guyub, sing gelem sedekah lillah. Sok nek kapundhut Gusti, Mudin ki nek ngedusi ikhlas. Wah, iki mbiyen uripe ning donya ikhlas, apik karo tanggane, gelem sedekah, gelem weh-weh. Ngosoki resik tenan. Nek kowe medhit, Mudin iki paling giyeting. Lah iki kok iso? Wah, Nek ngedusi piye? nyabuni lho. Iki lho, biyen sing ngrasani lho. Kuwe nek nyabuni Pak, duit nuwakal ritis Terus kene, usuk. Ya ora, Pak Mudin ya ora. Aku sopir nek dadi Mudin, ngedusi kowe ngono. Tak kosok kene halus. Iya. Sing kene kuwasok. Iki nakal ya. Makane wong iki sedekah. Aduh sih. Iki mbeti iki aku. Aku iki kowe Duk, njikeng Duk. Iki Pak Igit. Ya. Gak
Umbul dong. Jeket. Wah. Asik. Syukur Sampean ya-yaan. Piye-piye. yo ngene iki lho sing dimaksud nasi iki ngene iki. Semangat. Aduh. Kok digeprak karo piye sih? Lah kok terakhir kamu lepas. Loh, nanti kalau enggak aku lepas kamu gini-gini kan saya. Susah. Bales aku kok soalnya. Ayo. Harus saya lepas. Ingin saya gini. Nek terakhir ya aja dilepas Jangan sih. dilepas, terakhir jangan dilepas. Oh, enggak boleh lepas ya. Jangan. Oh iya iya. Geblak mau lepas. Yo, ayo Pak, Pak. Ayo Pak. Ayo. Eh, Enggak boleh lepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh, wow. Enak. Aku kaya mambu teh gandul kok. Kaya ngapa tambune? Tahu kluthuk iki. Napa? Apa? Teh gandul. Salah. Apa, Mas? Teh pucuk. Karena yang kamu ada pucuk. Wes urusono dhewe. Panas. Panas, pancen teh pucuk ya udah panas. So, kaya ngono. Ditepaki ayu-ayune kaya ngono kok lanang kudu lanang. Ya, ora pengen jegal sing ayu-ayu kok. Anu ngene. Ayu ki tresno. Ayu ki tresno. Oh iya iya. Ayo rupane lek aku terlalu tresno iki ora ayu. Bener, Mas. Sok ati kok. Ati. Elek bojoku lek aku tresno, bojoku tetep ayu. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Bener. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Wah. Artinya? Artinya piye? Ayu cantik itu karena cinta. Jangan melihat sisi luarnya. Tapi lihat dari dalam hatinya. Bahasa Inggris mengatakan, Don't look from the outside, but from in the heart. wah, iso deh iso. Romantis sekali. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Istrimu bahagia, insya Allah keluarga akan bahagia. Lah. Kepiye deh, pop. Kritis banget Ayo. kamu. Aku ini sinau Inggris ini. Pot. Tahu iki. Angel kare sithik kuwi lho. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan sok-sok, Kita serasi jero jane kluthuk karo Mbak Lucy iki jane. Serasi. setelan kawak. Apa? Setelan kawak. Seteran kawak. Tak kira seteran kawak. Aku kaget aku. Panas udan, udan panas, aling-aling-aling. Balik desa. Capek gunung. Iya lek nggo caping lari caping yung ning balik desa. Capek gunung. Reokan. Ayo, Dok. Ayo Mbak Lucy Ponorogo. Wes. Wah, iki asli Ponorogo. Asli Ponorogo asli. Jos lagi. Jadi lesop.
Aku bar suntik dadak mbok kon. Setrite sapa boke? Anu karena seneng bojo. Ayo deh bujang gandangnya metu le. Roten dek. Yo, lo. Ya. Pas. Oh iya sih. Se. Oke. Oh iki warok. Wah, yo kita. Lah nek Allah Akbar. warok iki ngono brewase. Ngene mah kaya Walid ya. Wah. Oh. Mas. Oh. Ayo Loh. le. Warok suro menggolo deh. Loh. Sese masih hop. Lemu joget kapan modelmu kayak maling arepe golek pitik tanggane. Warok ke gagah. Warok iki lho. Ngene lho, Pak. Jangan Sikile gagah tontonan le. Oh. Aku sih. Oh. Gawe kolor sakti. Berwibawa. Kowe iki iso joget apa ora? Kaya warok anyang-anyangan. Jogetan jompo. Dana. Pas. Jompo iki lho. Bagong jenenge. Iki rene. Wah. Iki karo kiwa. Iki karo kiwa. Nah, ngono. Ayo. Yo. Ya. Ya betul. Delok sik to. Jogetmu ki piye? Iki pentas lho iki.
Sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Yo. As. Yulusi rene. Piye Ger? Sabar. Kok kasupan nggih? Iki nek rajing enek. Ora mbok takoni dhisik to kuwi. Wes, Oh dadi. Mas. Kok sakne mentole? Terus. Sik. Terus Mas, apik lho iki. Sik to, Ger. Anu to lagi kok kaya kesurupan to. Wis. Apik lho iki. Piye to iki? Wis. Loh, Apa? Iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho ngomong. wis ae wis. Lho, lah nyapa? Anu banyune pesing. Kok mesin piye ta wong iki kok jedek Aduh kaya jedhe kok. Mangsane wong kok ora. Ngono kuwi dadak. Sirahe. Nah. Wes. Jaluk le, weh. Mumpung sing ngendangi iki cak kancil. Ayo gak melu yuda to kuwi. Lho, ketok kene apik ndelok brengos-brengosane iki. Iki Mas. Oke, dapat. Delok. Kak. Kok yo sing gawe jo langkung iki mesti. Nggih. Oh alah ya. Pokoke damel niku ampun lali jogete. Kok yo apik. Aduh. Nadyan. Badhe ngersakne damel niku ta? Pesen iki. Tak nggo rombongan yogaku pesen suare. Arep ge anu to grup toprakmu to. Ora ya yoga mangkat ngono kabeh. Nadyan. Wadon. Sarata. Umpan dan suaramu ngetan bali ulang apa setia kelakon Oke. Caping gunung buka saing vokal dikancani Mbak Eni Wulandari. Piyai mriki niku remenane tayub. Tayub leres. Pokokipun tayub Nggih, wis becek. Digarap cara tayub menika. Sami kaya Oke. leran mriko. Nggih, tayub cara galek Wis, mriki. cara Iya. Buka saka balungan trong treng ya. Baluan tak gaji bener ya. Ayo ta. Setelah grup rawon. Grup rawon ya. Duh. Caping Caping jaman berjuang njur kelingan anak Katu
Oke, Alhamdulillah. matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Eni saged lenggah rumiyin. Ganti mesin dan cakrane ngerat ya, Jan. Siap derekke Mas Sigit. Sembah nuwun. Wah, begini iki sejarah dalam hidupku lho, Jo. Menapa Mas? Mayang ning Trenggalek ki yo pertama kali ning Lebo kene. Kuwi nggih. Wah, mergo mbiyen yo jane akeh sing padha ngesake. Ngesake. Jat mali akeh sing Terus, tumbuk jenengan- lah bengi iki iso longgar iso Jenengan niku kula sowan. perso lek tahun 2006 niku menbek to jenengan niku. Yo ora. Aturi wong dek wingi awake dhewe dijane Jakarta yo ora iso. Nggih. Wong panjenengan iki pancen padhet kok. Nggih, padet Yo jenengan nggih. ora. Mesti padet ngurusi omah dhewe-dhewe. Ora kok ngono, kegiatane iki lho. Lah iya jane ning Jakarta ndek iki Pak Igit karo awake dhewe. Terus sing teng Kalimantan niku jane nggih jenengan kalih kula. Lah kene. Oh iya. Nyatane yo ora lali to mesti karo awake dhewe wit taun 2012 lho. Iya. 10. Non 2011. 11. lah nggih nyatane Kan saiki berarti 14 tahun nak dhewe iki. Iya. Jadi iki nyatane iki sinden iki biyen sik sik cilik-cilik iki. Oh iya. Yo. Iki malah ndung ngono kok iso. Ngampil kalih nggih, Gus. Siap. Siap. Menika cobi wonten Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oh nggih. Panas mlaku Ora nggawa payung, sandale diseret, ramaane mentung, Surabaya geger, fungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Dan anu iki mumpung ning kene tadi jenengan tuh pertama kali teng mriki to. Nggih. Kula niku jujur, Bos. Saya itu lek ndereke jenengan ndereke Pak Igit no sindene Pak Igit iki kabeh sing bengi iki Derek. iki menanamkan histori penuh dalam karir saya. Kok ngoten pripun? Yosi. Yosi. Kemudian ning Kalimantan karo aku kampanye ora bayaran. ora bayaran sing ngopeni yo Yosi. Bayaran sak wulan ning sak wulan Ora bayaran ngeblong. sing bayari yo sing ngopeni yo Yosi. Ini balik papan. Balik papan. Nggih. Tukone ndok karo. Lah pancen kae duwite sing gowe iki. Lah kok kaya tukune kondok karo sarimi yo dadak. Oh iya biyen yo kapusan to. Terus Mbak Lucy Nggih. pertama kali pentas wayang ning Surabaya karo Mbak Lucy. Ayo iki bener. Mbak Mbak Idalala. Bayaran paling akeh mbiyen aku ki Bang Jatim. anu Kowe nggawe sertifikat tok kae. berarti Kayak golek utangan. iki tenanan iki situ. Nggih. Karo Mbak Idala lagi main ning gone Balai kota. Balai kota Surabaya. Betul. Karo Mbak Ida Saputri bayaran paling akeh mbiyen Jalala, aku. Saputri. Mbak Idala. Dan Saputri malah ngono. Idala. Aku biyen kaget bayaran amplop gedhi no. Wong kulinane 80.000 to, Bos. Kalau Mbak Idala lagi aku bayaran 750.000. Iki sing bari. Wah, sing bayari ya sing dicampur sari. Kira lek Cek iki melu bayar. Latihane seminggu. Surya Buana to. 2 wulan. Orang bulan. Surya Mustika. Heeh. Iya, dadi iki story tok iki. Alhamdulillah. Dadi Aku ya isih histori biyen kluthuk tumpakane hijet, Iya. bocor kabeh numpak nganggo jas udan. Wah, Engko nggon ngisor gas kae dibolongi, dilas bolong. talang bolong. Nek macet ki sikile didunke ning aspal, utuk kae karo Nah, golek jenengane yo glodok. jan Enggak, ora. tak dibolong Oh, ora. helman Kayak ora tak bolong pancen bolong dhewe. Ora kok bolong to. Nah, iki lho, mula iki proses demi proses. Wong sukses kuwi gawe proses, wong mulya kuwi gawe rekoso. Dadi itu sudah impas ngono lho. Ngantek kula niku nun sewu, Bos. Hmm. Dadi wong iki aja penak-penak. Hmm. Wong iki aja penak-penak, Pak. Aja sugih-sugih. Enake urip sederhana. Lah, kabeh iki gayane mulya lho. Biyene aku sik sederhana ya. Iya. Kuwi uripno kaya-kaya mulya. Wah, Mangan mie godhog e wis bahagia. enak ora. Iya. Mangan rawon wis enak. Bahagia. Begitu sugih. Begitu sugih piye? Rawon ya kulino enak ya kulino. Nggih. Gule enak ya kulino. Capce yo wis Wis biasa. kulino, sing enak-enak tak pangan ya kuwi kulino. Nganti saiki bosen piye, Mas? Aku sing tak pangan ki suket gajah. Sakit. Saking bosen ya. Mula putu-putuku ki nek tak kandhani kudu manut. Loh, Lelakon sing kewuri kuwi kudu dienggo pengeling-eling. Nduk, linggo, Nduk. Gen linggo. Ora kaya ngono kuwi. Anu Dimas, coba Piye? linggo sik. Piye Mula Kakang Mas? kangso kuwi. Mbak Yu linggo ya. Iki ana ada adepan karo Romo Kanjeng Surasigit menika.
Mula nek karo wong tuwa ki gatekke piwulang wong tuwa jodoh sembrono kaya ngono Nggih, kuwi. Mbah. Ip jadi brengos apa oyot ya. Kok iso oyot? Lah ini ya pantes kok iso. Wis pantes. Kok ya Agus Jombrus ya. Wong kok lek guyon bae ditimbali ya iso. Iya, tujune gaweke jolangkung kuwi ya. Dipun aturi menapa? Request kalau mau podang kuning. Oh, iya, siap, siap. Digarap tayub kalih Mbak Im ratul imam Oh, Firdaus. Bluro. Bluro. Imah Rembang. rembang. Oh, lontong tuyuan. Ini. Aduh. Mbak ini bluro nggih, Mbak ini bluro. Pokoknya biar iki Ima, Mbak Eni. Lah kok oke men to. Mbok critake oke men. Lah biar iki Ima, Mbak Eni karo sini. Terus ini Sapa? sulis. Oh iya, heeh. Biar iki sing ini kenapa? Sing ini oh Lopez. Lopez. Lopez, iya. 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 Wis kelingan kabeh. Oh, aku iki. Ingatane setia dek. Doyi rambut jak doyi. Doi ora mangkat. Dene saiki dhek pegawe Pemda dekne. Gawe tapi. Doi begitu. Doi saiki mau bareng iso keyboard elektron dewi. Monggo. Podang kuning karya Pak Darno iki digarap tayub Mbak Yosi Oke, nggih. nggih. Tayub pun digagrak. Ya mriki no, Mriki, mriki. Galak. Podang kuning niku tegese lumaku kanthi wening. Nggih. Dadi kudu berpikir yang positif, dipikir kesik negatif dan positifnya. Ngono dipikir. Mutiarane ilmu gumantung saka akhlak, mutiarane akhlak gumantung saka ati. Mutiarane ati gumantung saka jati dirine manungsa. Iki. Ati lati lan samubarang nyawiji ana ing mburi. Kok ning buri ku nyapa? Iki Ora nyambung lho. Jak tutur tuwek iso. Ya coba. Podang kuning, podang kuning. Duka saking napa biasa Mas Ranggal? Saking galek. Oh, demung. Yo, ayo. Kan saya saking simbal. Ayo. Sawane
geting dando. Pancen nggih Yosi kali Ima menika wis palibasane sinden sing berkualitas. Saestu Mas. Kok iso? Mulane selalu bertahan dari Pak Igit. Saestu. Garwane Mas Kluthuk menika nggih nembe kemawon dipun angkat dados duta seni, Pak. Alhamdulillah. Diambil dari seni tari, Pak. Oh, Blue Kutuk Nggih. menika saya Nggih, seni tari. Kok belum kutuk pripun, Pak? Lho, lah nek sampean kan Mas Klitik disaisih karo garwane mesti kan Bu Klitik. Lho nggih, mesti Wah. teng seratan undangan nek manten mesti Pak Klitik tindak kalian sinten? Bu Klitik. Nah, coba. Lho, niku Pak Kluthuk. Nggih. Tindak kalian sinten? Kalih Blue Kuduk. Lho ya. Oke, nggih mboten pas kok nggih. Nggih, pancen bojo kula menika termasuk turunan kutuk benguk. Dadi kula nu nderek bingah lho, Mas. Nggih. Saatase kagungan Mas niku terus njur Garwane diangkat. Bayu dipun angkat dari duta seni, Nggih. diambil dari tari. Tari. Lajeng dipun kembangkan sak menika dados instruktur senam nggih Mas nggih. Nggih, Mas. Hmm. Karena dari budaya seniman tradisional akhirnya dia mengenalkan lewat budaya modern biar lebih mengenalkan lagi modern ke tradisional. Lah ini lho, niki lho Pak, niki. Walaupun musiknya modern Nggih. tapi gerakannya tradisional. Hmm. Weh, lah piye kuwi kok modern kok gerakane tradisional kok kaya wangel ngono ya? Dados instruktur son horeg, Mas. Oh, Aduh, alah. Bojo kula niku. Piye kuwi aku kelingan kudu kekel kuwi. Dadi bojoku iki dingenane Agustus dhewe niki tanggapane saulan niku tanggapane meh 76, Mas. Elok. 70 mengko. Niku awan bengi kok Mas, kaya ngombe pil nika. Dadi dados napa niku teng dhuwur truk ngoten lho, Mas. Dadi- Biasane lak mburi enten sone to, mburi truk nika. Lah, Terus do joget. Nah, Nah, dadi jogete wong-wong ngoten niku ngetoni gerakane bojo gerakane kula. bojone Bojomu ning dhuwur trek. Teng dhuwur truk. Ditutke sing isor. Nggih ditoni sing sar. Nah, karena saya sebagai suami mendampingi mergo moto saya adalah kesuksesan istri iya. adalah kesuksesan suami. saya suami. Kesuksesan suami. Nggih. Ya kuwi mau mergo happy wife happy life. Betul. Dadi aku ngetotne bojoku ben seneng. Oh iya, Pak tutke. Dadi kalau totne ngoten anggar 100 meter ngoten bojoku ning dhuwur truk tak mimi ngono. Masyaallah. Iya. Ngene ngombe. Iya, pengertian. 100 meter melih atau mlaku. Kok tawani melih, Mas? Tak tani ngombe. Mm-mm. Bojoku yo ngelak ngombene. Iki karo Alhamdulillah. joget dek. Masyaallah. Wah, ngoten ya. Nggih katok ketat ngono kae. Kau wetat, wong sikile bojoku kan gede to. Kaya apa, Mas? Kayak telondro. Pada melaku melih ngoten 100 meter mimi, laku lho bojoku ora enek ya ngono. Oh, berarti mandap, leren. Leren piye lah kok kecandol kabel PLN mburi. Lah ora nyawang madepe iki lho ora. Tapi patut dibanggakan. Heeh. Pak Eki tadi sudah bilang bahwasannya pertama kali pentas di Trenggalek Iya. dan saya juga bangga sekali Nggih. baru pertama kali ini di Trenggalek dari Pak Eki pertama kali. Nah ini. Mulai yo matur nuwun. Mergo dhek iya pertama tadi aku dhek iya pertama. Mergo mriki niku sing kula kenal lek Trenggalek menika dalang ingkang dados Patuladan Ladan rumiyin Pak Gembong Pak Sudekno. nggih wonten. Kula nak tase SKI rumiyin. Wonten sak menika Pak Basuki wonten. Nggih, rumiyin derek Gregedalang. Wonten nggih. Nggih, Pak Gembong tahun 95 pentas di Keraton Perwakilan Trenggalek Nggih. itu beliaunya Tindak Pak Sudekno. Betul, Nggih. betul. Malah mangke rencanane panjenengan badhe dipun betani makanan khas Galek, Mas. Apa? Apa? Mas? Alen-alen. Wah ya Urung enak. tau kuwi. ngerti. Kuning cilik kae. Mangke Keripik. sedaya para walanggana betani menika keripik tempe. Alhamdulillah. nggih, nggih, Trenggalek. nggih. Mbak Lucy. Mbak Lucy mungkin dipun betani makanan khas Galek, Mbak. Apa? Pelikipu. Ngono. Apa eneng? Wonten. Wih, kok apik men Anu jenenge. basa niki anu manco. Manco. Pak Pelikipu. Biyen jenenge kuwi Amlo terus diperhalus. perhalus aksine dipun gantos riyen pelikipu sampe menika dipun perhalus digantos peksi gulung-gulung. Oh. Ya manco kuwi lho kok peksi gulung-gulung. Aku nek gulung-gulung ngene. Tak kira diganti jeneng Plukopi. Kaya klukupi jenengan niku kaya sing lucu. Lucu guys, aku seneng. Lah, iya iki sesuk bengi wis entuk dagelan. Jenengan Wele setelan anyar sesuk bengi dagelan. Benceng niku? Lho. Wah, nggih. Jas. Lek riyen TG. Kok TG? Loh, lah TB gandul ya TG. Oh iya, TG. Pokoknya tetap lah. Pokoknya harus solid. Kancane do pisah kok wis ajek Duk. Konsisten aja, konsisten. Aku iki dagelan paling awet ya aku. Konsisten. Iya. Dagelan paling awet iki aku arep lirik tok. Ya sebabe Tuh. Kami adik Pengertian, dulur yang saling ikhlas,
dan menanamkan keyakinan. Hmm. Lho, apa wae bentuke, ora kok ning instansi, ora kok ke pemerintahan, Mas. Ora kok gubernur mudhun ning nggon wali kota lan bupati, mudhun ndok camat nganti tekaning lurah. Yen ora ana saling pengertian dan saling perhatian, itu susah. Sing pengertian. Sing pengertian kritik. Nah, Oh, sing perhatian. Iki. nah niki. Oke. Jadi Style. kok pengertian nek Kene kebutuhan pengertian, panggung lah. aku pengertian, Perhatian. perhatian, kepercayaan kita berdua. Nah, Oh, ini. Karena Cocok. kita adalah duo, Cuk, cuk. cuk. Kayak pemain babalan ya. Cocok. Guyon bangsane. Ayo. Di spotting Mbak Ida nggo tembang Siap-siap apa? kene. Anu Mas, apa kuwi jenenge? Pelok. Pelok kene. Aduh, pelok 6 apa pelok 5? Loh, peloknya sitok tok. Pelok sendiri. Oh iya. Sitok tok. Dangdut. Mentok. Tak kandari Mlakumu. Angisi-ngisini. ambok yo Aja aja ketok. ono kandang. Enak-enak ora nyambut gawe mentok mong lakumu. Kula iki gumun karo Mbak Ida Saputri. Dalala. Mbak Ida Lala. Kok gumun sebabe? Mbak Ida Lala. Sorry ya Yu ya. Iya. Ketemu tahun 2005. Iya. Berarti lek saiki wis 20 tahun. Pak Suryani yo panggah ngene iki. Jurawet yo. Lah terus arep pindah dadi apa raiku nek ora kaya ngene iki. Tegese kan kadang-kadang kan keriput apa piye. Oh, Bojoku sebabnya keriput. Wong wedok kuwi ora iso, Mas. Bojoku kok ora iso piye. Tarik benang. Bojoku mbiyen keriput, Mas. Terus? terus Usia kan mempengaruhi. Jadi non sewu jenengan ki napa ya? Rumusnya apa, jamune apa aku bingung. Mergo kadang-kadang saya kan apa jenenge iki Penuaan dini lho. iya kok pernah dini gundulmu. Tuwa kok dini. Tuwa kok pengen apa enek. Lho nek bojomu boros ora. Wajahe lho boros ora mau gumun. Bojone iki sik enom lho, tapi boros. oh alah iya. Bojoku sik nom yo. Bojomu sik nom. Tapi 5 tahun ngono ya, kita tuwek, 5 tahun kita tuwek ngono. Dadi koyo degradasi iki Oh waduh. kulit iki Bahasamu tinggi langsung sekali. mempengaruhi. Oh ngono. Kuwi jane mungkin mergo pola makan ya iso. Ya bener, iya bener. Nah. Bojoku sing dipangan penoro yo, sembarang dipangan. Oh ngono. Tenan. Contone apa wae? Yo useng-useng baut dipangan ya. Geragas coba. Iki mergo ngene iki buah-buahan mesti. Buah-buahan. Sayur mayur mesti. Betul sekali. Terus jaga stamina apa kene ngene jogging. Apa? Jogging. Nah, Kok jogging, bojoku nun sewu. Bojoku yo lek senenge nge-gym. Wah, Selasa kak. Rebuh kok. Ki huruf bijak iya. wah Iya, kowe iki iya. enggak. Kowe iki gawe ukara ora pas kok iso. Nembang Mbak Ida ya. Iya. Iramanya Ladiot. apa itu yang Mungkin lagi? lho. Ladiot. Mbak Ida Iramanya itu- dangdut Mbak Ida. Nah. Dangdut. Iya. Irama lagi yo sampean nembang kok. Potato. Ora ono. Kentak-kentak. Heeh. Ayo duet ngono lho. Boleh. Oh, iya, iya, Boleh iya. ya. Katresnan sejati ya. Oke. Eh. Aduh iki aku iso iki. Iya, aduh. Engko bar iki lagune Dojo. Wah ya. Aku nonton lagune Kluthuk. Wah, Loh, video klipe wah oyak-oyak kaya maling. Larimu kayak pirang kilo di. kayak aku mlakuke tak hitung ya ning video klip kae nelek 7 kilo 3 on. Kayak nak mlayumu ngiwo. Iya. Sing nyoteng kok terus dadi Umpama mlayu nengen kae ketok ora. Itu Aku ki guru-guru lara yo terus titik syuting kuwi kok bangsane. one take one shooting. Oh, kuwi jenenge ngono kuwi. Syutingi one take one shoot. Lek Oh. mau edit-edit ngono kuwi kulino. Iya Jadi satu one take one shoot. layak kok elek. Padahal yo kayak anu di HP yo kayak aku. Oh iya. Katresnan sejati nggih. Oke, DM sini Jo, DM sini Jo. Dun bertamu kang dari Kurang Kindermatan. gede suarane. Nun dueteng saya nih purta. Ngono lho. Gede Nun. tenan. Kurang gede. Dun. Nah, gedeke meneh MC ki gantem ngono. Dun. Nah, kuwi Kaya lah. sore mawon Sip, sini. ngono. Gede sithik, Bos. Ora kudu cedak mike ning nggon tenggorokan ki gedeke. Ngono. Gede sithik meneh ben rada wibawa. Ning tambahi vokale rada gede ngono. Nganggo vibra. Saya gede saya ngawur. Duwateng.
Dumateng para dat ingkang kita Karo Mbak hormataken. Lila, karo Mbak Lila. Ing dalem menika kalih Mbak Lila, Kok kare Mbak Lila nggih? Mbak Ida Lala badhe nyuwantenaken inggih menika gending Ketuk loro kerep. ketuk loro kerep, ketuk loro kerep, ketuk telu jarang. Ora eneng kok gede ketuk. ketuk telu kerep iki tegese nggon ketukan kuwi lho. Nek loro kerep luwih telu jarang. Iya, iya. Iya. Jarang panas. Jarang. Kok jarang? Ayo. Yosi. Katresnan Katresnan sejati. sejati. Pripun to gendingipun? Nah, sakderengipun panjenengan mendikatakan lagu menika, monggo kita midhangetaken pesan-pesan berikut ini. Nyapa to kok TV barang ki nyapa to. Dumateng Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Ngono lho, sing kepenak. Ing samangki badhe nglaras ngono. Dumateng Kanjeng. Ngono ki dicekokno lho, Kanjeng ngono lho. Kanjeng Ibu. Nah, Kanjeng. Wis cukup elek Iya, Pak. kita. Wah, lah. Aku rasa aja mbok jabut tak jabuti dhewe. Wis meneng wae kok sanu wae jabut wis tau meneng wae tak jabuti dhewe. Ayo. Katresnan Oh, sejati. duet to niki, Pak. Nggih, Mbak Ida Lala dan Mbak Lila Pangestu. Jong titik jong lurus. Mas Sigit. Nggih kula tak mbajutke lakon.